Sebuah malam baru buat anda semuanya. Kali ini bersama Dwion Tari, artis cantiknya progres. Ayah, ayah. Tresno iki kepacoban wasik arep tumeka ngendika tresnan iki yen to aku sliramu Arabi Solomo kata Joko yen durung kabisa ing kapuasa yang punya kawasan di Solo Utara dan sekitarnya. Musti kande ati ngaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggone kulelapo tresno tatar kendhat saking coba tawangi tak pateni aire tresno kang suci kasunyatan yen to aku ramu isih kawiti ong wilayah sekarang pawon are wangi tak pateni aire tresno kang suci
Luar biasa. Biasa di luar